sang pati sigra anata baris nyawi dikumala dampiak-dampiak kumragut lambai krapiak lan watang anggati larang abai sorak ego moro lalu kita sesarankan kalian Mas Gugun Group saking rokok PS gesian tulung Gu. Woi, monggo Mas Gugun, matur sembah nuwun kanca-kanca PS rokok retek bentar. Ya pirati datang tutup pancen kepenak tenan Mas Gundul ayo kaya apa lah kaprigelan para satriya satriya dalu menika Turangga Jaya bendera tanda wis kumitir kumalang Bukoro sarane tan ana wadya ingkang katitir sedaya pirati iya iki satriya gemol lan uga satriya cilik Mas Kang Angasta busana petak ngandhapipun cemeng man ya man ayo pancen kepenak man pancen kepenak ger hoi oh. Aus. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. La la. Siji-siji diaturke ya man. Pancene penak banget Anggara Audio matur suwun dalah. Iki Anggara lho man Anggara. Dulure dhewe ya dulure dhewe. Sing nyomret sapa pitu? Dalange cilik Tulung Agung saiki sampe delok kok jaran tenan iki. Ayo Kang Tris. Akan masuk dek. Yuk ya. Belum. Oke diapun aturke malih yo man karo sapa nggih.
kanca-kanca turangga sakti muda. Bakul lampu saiki. Yo. Yo. Meh. Menak ngene lho, Ger. Yo. Hei. Oh. Hei. Oh. Hei. Yo. Oh. Nah. Yes. Ya. Alam bae. Besok belajar karo Mas Tito. Dan kepenak gulung nget. Woi, iki cilik-cilik ning kesenang. Ayo lo, Ger. Yo. Woi. Iki kembarane glonot iki. Sayangnya glonot dene iki. Yo, bus. Yo. Nah. Ayo ta. Gue lah yang ini iki kesenenganku iki. Wes, menang gue golek duit. Keluarga besar dari Kridona Golong ya rabu banget dalam mereka batu. He ho bo. Wes yo. Kegaturan pinarak Mas Inggar. Wonten ing dalem punika sugeng amirsani Turangga Jaya. Yo, wah, ya iki, alon le, aja dipetuti aku. Nah, ya ngono. Wah, saking gesine, saking semangate. Ya kene iki lho. Kene lho Mas Momo. Karo Dik Fadli iki mau ya. Mas Jepri ramu, man yo kok gak ketinggalan Mas Jepri. Oi, ayo. Ada anak yang mencari ibunya. Namanya siapa, Pak? Namanya, Pak? Tolong bagi para pengunjung yang merasa anaknya ketinggalan, tolong. Ini adiknya di sini menangis mencari ibunya. Tolong bagi para pengunjung, ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ada anak yang mencari ibunya. Ini namanya saya juga nggak tahu, dikarenakan adiknya nangis. Kok ada anak adit ini? Hei, monggo. Gini Pak, di bawah di atas panggung aja, biar ibunya tahu. Oh, iki Bu, piye tok Bu? Ngene kok tak pek, aku ya butuh anak lanang jane ngene iki. Hop. Nggih, matur nuwun. Ya, yo. Hei, lah. Yo. Hei. Halo. Yeah.
Jos. Hop. Sing lor dhewe iki sapa Astu? Kembarane glonot. Ricik gum ricik kremise wos teko sedelo maneh tapane wos teko nyangkake paduh rika napa bungkus petani sapa Tito ya iya jenenge sing lor dhewe sapa kuwi iki lho ora iki tak pirsani kaya glonot cilikane. Zaman biyen. Ya. Sing kecil dhewe kaya sapa ya? Cilik ning cara manuke manuk sikatan iki. Kok iso? Lincah. Oh ngono. Oke. Ayo. Halo. Oke. Hei. Iki sing mburi dhewe iki ya kaya Tito. Sing iki. Iso. Iki gemo. Gemo. Kaya cilikane sampean. Makasih. Makasih Kakak. Goyang sithik. Bunder. Jaya
Siti, Ringgo Siti, Hae, Boa, Goyang Siti, Ringgo Siti, Di Abel katuran pinara konco-konco saking Bandaran Rawuh Tegal Priyo. Konco-konco budaya sesarengan lestari budaya. Oh. He, he. Oh. Ayo nduk maning kaya ngapa aturno ireng manis. Ayo ning, ayo ning, ayo ning. Ayo. Tak baturane aku batur ito. Oke Pak Tri. Ben apik ora iki? Omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno paraga kelingan ireng manise ting maning mong jalaran para pisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise mergo kelingan ireng manise sampeyan. Terus akan turun ke Jaya, nanti konco-konco YouTuber matur nuwun untuk semuanya. Mas Huda. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri kapya ayu lair lan batine nanging coba ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis pisah janji tresno lair batin kelingan ireng manise. Hey, yeah, yeah, oh,
goyang Siti jos. Ha ho ho yo yo he yo yo hey yo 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 Nggih sesarengan kalian Anggara Audio lan ugi Mas Sutris KSS Audio saking Tujan Gundang matur sembah nuwun. Rawuhipun anu kanca-kanca. Nggih. Karo mojo Mak Tris nggih. Karo mojo Dik Tito. Ayo lo. Kang Tur, Kang Tur. Rada rene. Wing. Aja ngono wae tolak tolak samar disawang kancane aja dipikir sing lagi nyindir aloke wong ora bondo Yo mojo. Yo. Sing padha dulu ayo maca lakon kanjeng semake Ayo. Ha. Hey. No. Hop. Ya iki Turangga Jaya men. Alon wae yo ger. Alon lan uga ditata barisaning Pramadya Bolon sampun wujud alun alun man kowe. Iya. awas awas Yo. Ya, ya, ya. hera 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 Jroning sepi tengah ratri nanya Masa jalaliwa betik toloso satyamu ayo bareng tak akan deni bangun jiwa berbahaya. Tengah ratri
becik tulus setiamu ayo bareng takkan neni bangun jiwa tak bebraya. Coba diatur ke sesarakan dalam menghibur para penonton. Wonten Karangkates Mbak Astu. Akhirnya Kang Katon sumribit. Aku ora ngangkati. Dikancani kok buri kene ra apa-apa. Sana
matur suwun bagus. Baru ini langsung ke mawar Mas Budul penyempatan putra Bapak. Oke, goyang dikit. Lirir campur iwe sumilir tak ijo royo-royo tak sego kenal. Ho. He. Ho. Ayo Mas Benyok. Hop. Nah. Oh. Oh.